Tumuju ana ing kraton Mataram. Wis pirang-pirang lelakon kang tak adapi. Wiwit saka desa ngadesa anggon Kulumah. Sajak ana pawongan kang lumaku saka sisih Sawung Laga. Sawung Laga. Nggih. Saking pundi? Saking Pertapan Pertapan Gunung Kidul. Nggih, ditepangaken. Kula caket mriki dusun Manyaran Wardani. Oh, Nini Wardani. Nggih. Ning anu lho nggih. Dos pundi? Bloko kemawon. Nggih, monggo. Kula niku tesih prawan. Prawan? Nggih. Kula nggih sami, kula nggih tesih Joko. Sampe Joko? Aduh! Kebeneran lho nggih. Wardani niku prawan dereng nate ditemok sepur. Saestu niku. Nggih, estu. Mriki lho. Yen panjenengan sisih prawan, lajeng sesanipun Sampeyan niku lho gantengan. saestu. Estu lho nggih. Nggih. Upama lho niku upama. Kula niku wong wedok bloko mboten apa-apa nggih. Mboten dados menapa. Sampeyan niku Bulu. Pun kula janjane niku seneng kalih sampeyan. seneng. Seneng niku lho, mati niki lho. Pripun? Kula niku wong wedok lho, wong wedok wis wani tawa. Ayo, katen sampeyan. Gelem ya? Lah nek pun seneng niku kersane pripun? Sampeyan niku lho, sampeyan tak kandhani nggih kados bapake karo ibuke sampeyan ngoten lho. Ngoten niku. Dipek bojo. Nanging ngeten nggih, Nini Wardani. Panjenengan kalih kula menika kepanggih nembe sepindah menika. Kok lajeng tuwuh tresna? Lah niku wong kula niku ora iso ngapal, lah wong kula prawan semene gedene lho. Apa sampeyan niku ya ora mesakake? Wong wedok wis tawa lho sampeyan niku lho. Ning kok ngeten. Saupami to kula kalih panjenengan menika bebrayan, tiyang bebrayan omah-omah menika upami tiyang keplok menika kedah tangan kalih. Nggih. Panjenengan tresna dhateng kula ditresna kalih sampeyan. Nah, Ning emanipun kula kok mboten tresna. sampeyan wong lanang goblok. Gobloke. Lah wong mboten goblok wong wedok wis tawa lho. Merek ngoten kok ora gelem lho. Jajal. Ning jenenge tiyang bebojohan menika kedah tresna. Piting tresna jalaran saka
Boten. Sampeyan gelem karo gelem. Boten. Sampeyan gelem karo Boten. gelem. Ayo dalem aku Bang nyerah. Coki. Ayo.